Sewaka Mijil langenira sang nar pati lampah hira alon. Gina rebek badaya yuwarakna nira. Sari sari om om Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita, mugi katentreman karahayon lan keselamatan tansah kasarira marang panjenenganing sun sumrambahe marang para warga gung ing negara Ndwarawati. Anakku bocah bagus, anak anong anindita, bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Samba Samba Wisnu Brata. Kawula nok-noknon wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Kanjeng Rama Dewaji, amiji dumateng ingkang putra ing kasatriyan Parang Garuda, kula pun Samba Wisnu Brata. Setyaki kawula wonten timbalan ingkang ngadhawuh Koko Prabu, amiji ingkang rayi ing swala bumi, kula pun Setyaki inggih Singamulanjaya. Sawetara dikepenakne anggone padha lungguh ya. Ya ngger, ya di. Panjenenganing sun ora bisa wawan pangandikan ingkang kanthi pratitis marang jeneng sira sekarone. Awit apa? Awit jeneng sira padha sumurup lan jeneng sira padha mangerteni kalamunta dina sakmengko. Praja Ndwaraka, negara Ndwarawati kerawuhan tamu agung saka negara Mandura. Inggih, kawula nok-noknon Dewaji, sasana saha wanci kula borongaken dhateng Rama Dewaji anggenipun badhe manembrama rawuhipun Wa Prabu Baladewa saking negari Mandura ingkang sakmangke sampun kasembadan rawuh wonten ing negari Ndwarawati. Ya samba banget panarimaku. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jimating gesang kula donya prapting delahan. Duh Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa sami wilujeng rawuhipun Koko Prabu Baladewa dumugi ing negari Ndwarawati mriki. Duh Koko Prabu. Wih, salah ya. Iya ya Kresna, nir ing sambikala ora ana alangan sawiji apa budal saka negara Mandura tumeka ing negara Ndwarawati. Tansah ginanjar karaharjan kang sarta kawilujengan ora nyandung sambikala sawiji apa Kresna. Nuwun inggih duh Koko Prabu. Piye Kresna? Sakrawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk sahandap pepada paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Ya ya Kresna. Dahat katedha kalingga murda seh panakramane Yayi ing Dwaraka ingkang rumentah marang pun Kakang ing Mandura kosok daline Kresna. Puja pangestawane pun Kakang wae tumrapa marang Yayi Harimurti. Inggih Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundhi kapetekaken wonten ing jojo rumeketing wardaya miwah ana rah daging kayuwanan. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Duh Koko Prabu. Piye Kresna? Monggo kula aturi lenggah ingkang kanthi prayogi. Lah iya to, lah iya to, lah iya to. Kaya ora kurang prayoga anggonku lungguh ana ing negaramu Praja Ndwarawati kene Kresna. Koko Prabu. Piye Kresna? Sak sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi kadi dene winalik ingkang dados raos kawula sumangga. Duh Koko Prabu, kula ngertos bilih palenggahan sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa rawuh ing negari Ndwarawati semunipun wonten babakan ingkang wigati keparenga sumangga. Ingkang rayi ing Dwarawati sumedya ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentahing sabda sabda dawuh pangandikanipun Koko Prabu Balarama. Nok non ngestokake dawuhe Yayi Kresna. Bremara reh manguswa umya ngambrang kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatkung. Arisan gonto mastrat maca leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto. Kresna, praptanipun Kakang ing Mandura ingkang angka sepisan kepingin tilik kayuwanane Yayi Kresna sumrambahe marang para warga gung ing negara Ndwarawati. Puja lan puji syukur kang jero yen kabeh tansah ginanjar kawilujengan kang sarta kebagas warasan. Lah ewa dene ndungkap kang angka loro Kresna. Pun Kakang Baladewa ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng kuwi tegese kangen awit wis sawetara wanci ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira Yayi Harimurti. Janjane ngono pun Kakang yo kepengin kok, Di. Janjane ngono pun Kakang Baladewa ya kepengin. Nalikane pun Kakang miyos siniwaka ana ing negaraku negara Mandura, wekasane Yayi Kresna tilik sambang ana ing negara Mandura. Ning mbok menawa kepenginane pun Kakang iki sajeke urip ora bakal kelakon. Jalaran Yayi Kresna wis sumpah kang disekseni jagat raya sak isine. Nalikane kowe isih jaman dadi begal, nalikane Kresna isih jaman dadi kecu, dadi brandal lan sak panunggalane biyen. Kowe tau nyilih pusakane pun Kakang. Kowe tau nyilih pusakane pun Kakang nembung bakal nyilih wujute Kyai Nenggala. Kinarya mateni Ratu Angkara Murka saka negara Dwarawati Purwa kang jejuluk Prabu Yudhakala Kresna ya Sang Prabu Kresna Pujangga. Ning sak ngertiku kowe biyen ki isih dadi maling. Temahan ora tak silihi pusaka Kyai Nenggala nanging malah tak unek-unekke nganti entek amek kurang golek nganti Yayi Narayana kewetu sing dadi tembunge, kewetu sing dadi sumpahe. Sumpahe Yayi Kresna Koko Prabu menawi mboten dipun ampili wujudipun Kyai Nenggala. Mbok inggih sampun nanging paduka sampun ngantos ngunek-unekake dhateng kula. Kula niku ngampil wujudipun pusaka Kyai Nenggala lahir batin kinarya pados kamukten. Supados boten ngucik-ucik ngogreh-ngogreh kawibawanipun jeng Koko Prabu. Seksenana jagat saisine kula sakjeke urip boten badhe sowan kang sarta ngambah negara Mandura. Wiwit tekan lakon kuwi Yayi Kresna ora gelem dolan omah kidul. Ngono. Inggih Koko Prabu. Piye Kresna? Klemben-klemben roti-roti. Maknane biyen-biyen saiki-saiki. Sampun mboten usah dipun rembak perkawis punika, monggo sami wangsul kados wingi uni. Lah iya to, lah iya to. Sak banjure Kresna. Sak banjure yen perkara umur ki nyat isih tuwek Baladewa. Perkara umur nyat luwih tuwek Baladewa timbang Kresna. Nyatu ngono tak akoni. Nanging yen babakan kawruh, babakan ngilmu apa maneh kasepuhan, iki isih wegik Yayi Ndwarawati. Iki isih wegik Yayi Ndwarawati, mula ing ripalungguhan iki bakal ana babakan ingkang tak suwunke pirsa marang Yayi Harimurti. Perkawis punapa Koko Prabu? Kok ketingalipun sanget wigati sumangga kula aturi ambabar pangandikan. Ngene Kresna, jare para sarjana ingkang sujaning budi, pangimpen kuwi apa ana perang-perangane? Nuwun inggih. Pangimpen punika wonten perangan-peranganipun. Coba babarna Kresna, kakangmu kepengin ngerti, kakangmu kepengin sumurup, kakangmu Baladewa kepengin dungkap. Kula aturi radi majeng anggenipun lelenggahan. Duh jeng Koko Prabu. Sang Baladewa narapati tuwin nareswara Kresna. Saklangkunging tresnanira marang Sang Dyah Banon Jinewi. Piye Kresna? Coba gamblangno kelawan pun kakang kepengin sinau, pun kakang kepengin ngaji kelawan Kyai Kresna kaya ngapa perang-perangane wujude ngimpi Kresna. Aku kepengin nyadong dawuh. Nuwun inggih Koko Prabu. Pangimpen menika peranganipun wonten cacah sekawan. Pangimpen kuwi pinerang dadi cacah papat. Nuwun inggih lakar kados mengaten. Angka 1. Angka setunggal nuwun inggih punika pangimpen Kacakra Bawa. Angka 2 angka kalih nuwun inggih pangimpen Kasudarsana, angka 3 pangimpen Kawasita, lan ingkang pungkasan angka 4 nuwun inggih pangimpen Kadaradasih. Kuwi jlentrehe piye Kresna? Babarna. Nuwun inggih. Ingkang angka setunggal nuwun inggih menika pangimpen Kacakra Bawa. Punika namung gegambaran utawi pengangen-angen. Lah dene pangimpen Kasudarsana punika conto utawi patuladan. Ewa dene pangimpen ingkang angka 3 sinebat Kawasita punika wangsiting Gusti utawi gaibipun pangeran. Sing pungkasan pangimpen Kadaradasih Kadara dase kuwi maknane kadara dase menika isuk ngimpi awan kelakon. Tah, dene miturut wanci. Pangimpen menika kok miturut wanci, miturut wektu menika nggih pinirang dados perang-peranganipun. Jlentre ingkang angka sepisan. Titiyoni ingkang angka kalih Gandayani angka pungkasan puspa tajem. Maknane piye? Pangimpen angka setunggal miturut wanci nuwun inggih menika titiyoni menika pangimpen wanci sonten. Pangimpen wanci sore saking kekeselen satemah turu sore wekasan nglambrang ora genah jluntrunge. Punika ngimpi ingkang boten wonten suraosipun, ngimpi ingkang boten wonten maknanipun. Kuwi titiyoni nuwun inggih lakar kasinggihan. Angka loro pangimpen Gandayani duh Koko Prabu. Pangimpen Gandayani punika pangimpen wanci dalu. Punika inggih boten wonten suraosipun, punika inggih boten wonten tegesipun. Pangimpen miturut wanci kang pungkasan apa Kresna? Angka 3 nuwun inggih sinebat pangimpen puspa tajem. Punika pangimpen ingkang cocok numusi wancinipun wayah esuk marengi jago kluruk. Nyuwun sewu duh Koko Prabu. Kula saged anggagapi, kula saged anggagapi bilih paduka Koko Prabu Baladewa nembe nyupena paduka Koko Prabu Balarama nembe anandhang pangimpen sumangga kababara dumateng ingkang rayi ing Dwarawati. Ngene Yayi. Tri ari kawuri utawa 3 dina kepungkur. Pun Kakang Mandura ngimpi. Rumangsaku Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi kang wis murut ana ing Kasidan Jati kok tumeka ana alam pangimpene Baladewa. Kanjeng Rama Prabu Basudewa Swargi. Iya Kresna. Lah lajeng ing alam pangimpen mau Rama Prabu Basudewa katone nedheng duka. Abang sing dadi pasuryane mandeng aku ora paring pangandikan, ora kitang mung seklimah, ora kitang mung rong klimah, babar pisan ora ambabar pangandikan. Wekasane mak klepat lunga, temahan aku kaget nganti Baladewa tangi. Bareng aku tangi barengi jago kluruk. Kamangka lemu kandha mau wis cetha, Pangimpen yen wanci esuk maringi jago kluruk, kena den arani pangimpen puspa tajem. Janjane iki kleruku apa? Luputku apa? Dosaku apa? Kok semune panjenengane duka marang pun Kakang Yayi? Sinukarta mritartam tutamtuning upama titi tetep dadi pangubaning wadya tentreming ati. Duh Koko Prabu keparenga matur piye Yayi? Bilih ingkang rayi kula pun Harimurti nuwun inggih nyupena kula inggih ngimpi tan prabeda ingkang dipun supenakaken Koko Prabu Baladewa. Lah dalah. Dadi Kyai Kresna ki ya ngimpi padha karo sing tak impekke. Lakar kasinggihan dunjeng Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pramudita. Lah banjur iki pratandha apa Yayi? Apa dosa kang sarta kaluputane panjenengan ingsun lan jeneng sira Yayi Harimurti marang Rama Prabu Basudewa kang wis jinempana ing angin cinandhi ing awiyat. Koko Prabu mugi kawuningana tiyang ingkang sampun nyumargi, tiyang ingkang sampun dumugi ning pralaya punika pedhot sedaya amal kabecikanipun. Tiyang ingkang sampun murut wonten ing Kasedan Jati menika pedhot ingkang dados sedaya amal kabecikanipun kejawi tigang perkawis. Telung perkara kuwi mau apa wae Kresna? Ingkang angka setunggal amal jariyah, ingkang angka kalih ilmu ingkang manfaat, ingkang angka tiga dongane anak lanang ingkang soleh. Mbok menawi Gusti ingkang murbeng dumadi paring pralampita lumantar pangimpen kala mau kinen tansah paring donga dumateng tiyang sepah ingkang sampun nyuwargi. Lah banjur iki prayogane piye Kresna? Koko Prabu, miturut wangsit ingkang sampun kula tampi, sekedhap malih Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan. Sekedhap malih para Jawata badhe matedhakaken kanugrahan wujudipun wahyu purba sejati. Wahyuning panitisan ingkang badhe tumedhak mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah dalah, kamangka Astana Gadamadana mono papan pesareane para leluhur-leluhur ing negara Mandura kalebu Rama Prabu Basudewa. Lakar kados mekaten Koko Prabu. Mila saking menika bibar pasewakan sumangga Koko Prabu Baladewa badhe kula kanthi. Bibar pasewakan Koko Prabu Balarama badhe kula kanthi tetugur mapan wonten ing Astana Gadamadana. Ndongaake marang para leluhur Mandura ingkang sampun sumare. Kalebet Rama Prabu Basudewa. Sisan damel mbok menawi Gusti ngeparengaken. Sisan damel wujudipun wahyu purba sejati. Wahyuning panitisan saged cumandhak wonten kula kaliyan paduka Koko Prabu Balarama. Ya, ya, aku mathuk Kresna, aku sarujuk. Dosa tianing sun Gusti maragiyuh lara asmara. Maragiyuh lara asmara rangu-rangu gung mangarang. Ing dadi bubar pasewangan iki Yayi Kresna nganti pun kakeng tumuju ana ing Astana Gadamadana. Saperlu tilik marang pesaryane Rama Prabu Basudewa, sisan gawe anyadang kang sarta anyadong kanugrahaning Jawata wujude wahyu panitisan kang sinebut wahyu purba sejati. Nuwun inggih Koko Prabu. Musik kamangka Rama Prabu Basudewa ki kagungan putra cacah telu, siji aku, loro kowe, telu Bratajaya utawa si Lara Ireng. Lah kok si Bratajaya utawa si Lara Ireng ora kok kanthi pisan mapan ana ing Astana Gadamadana Kresna. Karep ben si Bratajaya utawa si Lara Ireng bisa kecondhokan wujuding kanugrahan. Mboten Koko Prabu. Sebabe ing dinten sakmenika ingkang rayi Lara Ireng utawi Bratajaya nedeng ke Taman Duh kita, lagi ke Taman Kingkin. Apa sing dipikir karo Lara Ireng, apa sing dipenggalih karo si Bratajaya Kresna? Mugi andadosaken kawuningan Dunjeng Koko Prabu. Ing ripalenggahan sakmangke garwanipun pun si Bratajaya nuwun inggih pun Yayi Margono mentar saking Taman Keputren mboten njaluk idi palilah, mboten izin kaliyan garwanipun nuwun inggih Yayi Bratajaya. Margono ilang nuwun inggih lakar kasinggihan. Kamangka Margono karo Bratajaya ki rak manten anyar to nuwun inggih. Lah kok lagi manten anyar sing lanang wis lunga mak klepat, ning endi tanggung jawabe sing lanang Kresna? Ngerti yo ngono, jathuka ngono. Kresna mbiyen upama nggugu karo tembunge Baladewa iki rak lakon ora kaya dina iki. Mbiyen janjane aku ora setuju, aku ora condong, aku ora rumajang yen Yayi Bratajaya kuwi kajodhokake karo si Margono. Margono iki wong lanang sing irunge lorek. Hidungnya belang. Ning ndi-ndi duwe ampiran ngono. Aku ndak trimo nek si Bratajaya ki mbiyen ki didadekke bojone si Margono. Ning piye maneh ana tetembungan tresna kuwi wuta. Bareng saiki kelakon tenan, Margono rabi karo si Bratajaya. Durung genep sepasar Margono ilang tanpa pamit karo mbok wedok ngono kuwi. Ha. Ngono iki iso lho sisip sembire luput katuranggane golek wedokan neh. Neh. Kamangka lagi manten anyar. Ngerti yo ngono rabi karo Burisrawa malah iso mulya uripe si Bratajaya keceh Raja Brana Mas Picis dimulyake. Dasare Burisrawa ku ya anak ratu. Ngono ki piye? Yayi Kresna ora gugu pun kakang nalika duk semono iki mengko nek Bratajaya terus mikirake babagan ilange Margono iki mengko iso mbebayani tumrap keluarga gedhe ing Mandura lho Yayi. Lagi cawaman sabda horeg kang sumewa gegering masewakan om kathah samyana arka wonten dwirata mekta pedhot saking wantilan kuda tilar pandengan. Lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegering pasewakan katungka praptaning Nalendra anyar katon gawe jingak ingkang samya mulat. Lagi cawawan sabda horeg kang sumewa gegering pasewakan kathah samyana arka wonten dwirata mekta. Oh, oh. Sigra kang kuningal prang campa samya medal ler tatip wileting godhong Anjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Sekar Gadung Ko Ngas Gandanyo Maweh raras renaning driya Ong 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 Ong. Amit pasang Kalimantabik pisowanan kula sinabeta ing Iladuni dumawahing tawang tuwang. Kula ingkang sowan sinuwun. Iya ya Sang Prabu, ora ateges Kresna angkuh nanging nembe wae weruh. Mula panjenengan ingsun mitambuh sapa Nalindra ingkang nedheng rawuh. Sudi amastani sinuwun, kula wingking saking negari Pasir Gumelar. Negara Pasir Gumelar. Inggih. Dene jejuluk kula nuwun inggih Prabu Lingga Garda. Pasir Gumelar jenenge Lingga Garda. Nggih. Yo. Lah banjur praptane Prabu Lingga Garda mapan ana ing negara Dwarawati. Mekaten. Punapa leres paduka ingkang ajejuluk Prabu Kresna sing mbrebeki jagat kondange Ratu Titis Bathara Wisnu. Ya, pancen bener Prabu Kresna kuwi panjenengan ingsun. Lah talah nyun sewu. Jenengan ra gadah adi wedok to, nggih to? Iya. Lah mila niku kathah tiyang estri ingkang gandrung kalian kula. Pun Prabu Lingga Garda, ratu saking negari Pasir Gumelar. Nanging ngantos dinten sakmriki dereng wonten ingkang saged lumebet wonten manah kula kejawi namung Rayi Paduka ingkang sesilihipun Dewi Bratajaya nuwun inggih Dewi Lara Ireng. Tah cekak cukupe kraya-raya prapta kula saking negari negari Pasir Gumelar ngantos dumugi mapan wonten ing negari Dwarawati mriki mboten wonten sanes kula namung badhe ngebun-ngebun esuk ngudan-udan sore ndodhok kori nginang jambe suruhe nglamar dhateng Rayi Paduka pun Bratajaya utawi Dewi Lara Ireng. Pripun? Mestinipun paduka mboten bakal nampik ingkang dados panglamar kula awit kula niki ratu gagah pideksa bondo kula mayuta-yuta ibarat ditawu kaya banyu mboten badhe telas pitung turunan. Adik paduka menawi sida dadi bojo kula mboten badhe tumiba aning parang curi nanging bakal tumibeng wonten ing kasur babut. Dadi parameswari disunggi wong pirang-pirangan Nyakrawati ambau denda wong sak negara Pasir Gumelar. Pripun? Jenengan mesti wedi nek nampik panglamar kula. Jenengan wedi to nolak panglamar kula? Mergi kula mriki niku mboten ijen kula mboten dhewean. Kula mbeta saking prajurit wadyabala ingkang jangkep sagamanipun. Sepisan kok paduka nampik panglamar kula Prabu Lingga Garda saking ratu saking negari Pasir Gumelar. Nyuwun sewu, kula mboten ngeden-ngedeni. Wadyabala Pasir Gumelar pun samapta ing gati sawega ing diri ngrencak wong Dwarawati. Dwarawati diadekke karang abang. Wih, lah dalah saya suwe kok saya ora kuat ngrungokake aku biangsat elek. Mundur. Oh. Prodha montap ler kinatap duka yayah sini pijojo bang mawingo-wingo wengis. Gumejot padoning latine trandit ngundar andir. Desmanaling rat leketeking jagat gelagaing bumi panus maring jat selatan sukertaning bawana trayoli pinantang. Dwarawati sing maune adem ayem lan tentrem kahanane bareng ketekan kowe dadi goreh rongeh suasanane. Sampeyan kuwi sapa? Sampeyan kuwi sapa? Petuk pisan kok bengak-bengok lho. Durung tau tepung karo aku, Yakin lagi pisan iki aku petuk. Jerengen gobok mulekno matamu nata Mandura Prabu Baladewa Yaka Krasana Karsana Kusuma Walikita. Sapa? Kecepeten alon-alon alon. Prabu sapa mau Baladewa? Baladewa, Baladewa matamu. Tak kira nek Baladewa. Sampeyan semune kok ora trima yen aku nglamar si Bratajaya, sampeyan kuwi apane Bratajaya? Aku dulure tuwa si Bratajaya ya si Loro Ireng, aku kakange lanang. Mara gage rungokno kupingmu ketimbang adikku sida mbok rabi, luwung adikku tak pakakne kirik, ngerti ora kowe? Edan, aji kirike timbang aku. Warat. Kowe wani karo Baladewa? Kowe wani karo Prabu Balarama? Lho lho lho, entek wedine karo wanine. Wis gembleng tekadku bakal nglamar sekaring kedaton Dwarawati. Si Bratajaya ya si Loro Ireng. Sapa wae ingkang dadi pepalang anggonku bakal dhaup kelawan si Bratajaya. Mungsuhe Lingga Sugarda, rawe-rawe rantas malang-malang bakale tak putung. Weh adalah ngejak geger biangsana tublak tukak cangkem bok. Ah! Yo jagat Bima Bathara Wasesa ning Bathara jagat. Waduh, sida geger. Geger sida. Dadi atur-atur miturut hanut sumarah mring Gusti. Dene sidi miwang utama ong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara. Rinaraban mring pra abdi. Samba Wisnu Brata lan Satyaki. Kula wonten dawuh Rama, kula wonten dawuh Koko Prabu. Tekane bondo bareng kelawan tekaning coba. Tekane bondo bareng karo tekane coba. Samba Satyaki. Menungso kok arep mundhak derajat lan pangkate mesti cepak sing dadi cobane. Menungso kok arep tambah larang tur laris iki godane akeh. Napa ngaten iya? Mula prayoga sing waspada lan kebako ing reh pengati-ati. Sak mengko tekane Prabu Lingga Sugarda ratu saka negara Pasir Gumelar mujudake pacoban kang bakal anempuh negara Ndwarawati. Mula muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Satemah negara Ndwarawati kene iki tansah kinemu lan karaharjan lan katentreman. Inggih mangestokaken dawuh Dewaji Samba bubarna wadyabala ingkang padha nggantung seba. Panjenenganing sun arsa kundur angedatot nok-noken mangestokaken dawuh Rama Dewaji. Setyaki Singa Mulang Jaya Wresni Wira nok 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 non wonten dawuh Koko Prabu. Aja wedi kangelan. Kirapna wadyabala sacukupe mbok menawa iki mengko ana muganing lakon bobol barating perkara. Mangestokaken dawuh Koko Prabu amit medal pasilan. Sabet biar katalika wau purna sabda pangandikaning Sang Buminata tumuli jengkar saking dampar keprabon arsa kondur hangedaton bawane bawane Sang Nalendra ing negari Ndwaramati yen Cinandra wis tanggap ing sasmita. Mampir, mampir, mampir. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku sing ayu-ayu dhewe, anakku sing banget tak tresnani, Nduk, anakku Limbuk. Iya ya, Mak, ana dawuhmu apa? Ingkang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung syukur marang purbaning Gusti ingkang murbeng dumadi Gusti Juru Wilujeng Sejati Tuhan Yang Maha Esa Yuwang Widiwasa. Iya. Ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatan. Iya. Saengga aku karo kowe anakku Limbuk bengi iki ana ing bengi kang kebak ing barokah awake dhewe bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara kiki no. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iki acarane apa? Piye? Aku ngrumangsani lagi sepisan rene iki acarane apa, Mak? Iki acarane no ya kuwi anggone para warga masyarakat. Iya. Ingkang lenggah mapan ana ing desa Balong Pacul. Oh iya, heeh. Desa Balong Pacul anggone kagungan kersa ya kuwi bersih desa utawa nyadranan. Bersih desa utawa nyadranan, heeh. Ucapan dan ungkapan rasa syukure warga masyarakat kabeh pepunden-pepundenku, iya. Marang Gusti ingkang murbeng dumadi kang diwujudkan ya kuwi adicara bersih desa. Kowe ngono ya, Mak. Heeh. Lagi sepisan jiki awake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata sowan mrene lagi sepisan jiki no. Iya, jane ya cedhak ngomah jane. Iya. Jane ya cedhak ngomah tur karo dene Balong Pacul iki tak rungok-rungokne wit biyen ya agenda rutine ya wayangan. Iya. Nanging kok lagi sepisan iki ya mungkin sempete lagi iki no. Iya. Batinku kok panitia Balong Pacul kae kepareng rawuh ana ing gubuke awake dhewe. Iya, Balong Pacul arep bersih desa Mas Akbar kok nyasar nyang Mastrip aku. Iya. Iya, heeh. Ning ya alhamdulillah, alhamdulillah tambah dulur, tambah rejeki no. Iya, iya Mak, iya ngestokake dawuh, heeh. Oh iki dadi wis agenda rutin tiap tahun, wis agenda rutin tiap tahun adicarane kuwi mesti wayangan. Ngono, heeh. Kaya ngene iki wis dadi tradisi tinggalane para leluhur-leluhur biyen sing awake dhewe menjadi generasi penerus kang mapan ana ing Balong Pacul wajib untuk tetep dilestarikan, tetep untuk dilanjutkan ya Mak. Kudu no, kudu. Senadyan bersih desa utawa nyadranan kuwi dudu ajaran agama, iya. Nanging kuwi budaya, heeh. Utawa tradisi, ngono ya, Mak. Heeh. Bersih desa nyadranan utawa sedekah bumi iki dudu ajaran agama nanging tradisi utawa budaya, heeh. Ora tabrakan, ora tabrakan no. Merga wis pilah ing antaraning agama kelawan budaya. Oh, wis pilah antaraning agama lan budaya, heeh. Agama kuwi tembunge a karo gama, a kuwi ora, gama kuwi rusak. Sok sapa menungsa sing ngrasuk agamane manut kapitayane dhewe-dhewe kanthi bener becik fa insyaallah ora bakal kesurang-surang sing dadi uripe. Ngono, heeh. Agama kuwi nata uripe menungsa, baik hablum minallah, baik hablum minanas, carane ngibadah nyang sing ning dhuwur karo nata piye carane awake dhewe bersosial padha padaning umating pangeran. Iya, heeh, kuwi diatur kabeh karo agama. Heeh, heeh. Ning nek budaya kuwi cak-cakane ngurip. Oh, carane urip. Heeh, cak-cakane urip. Mula cak-cakane wong urip wong Jawa karo wong manca kuwi wis beda mergo budayane wis siji. Ngono ya, Mak. Heeh. Budaya, budaya kuwi budidayane menungsa kang ambabar kaendahan. Dadi kudu pilah ing antaraning agama lan budaya, kudu pilah ngantaraning agama lan budaya. Iya, Mak. Iya, heeh. Kaya rel sepur kae lho, Nok. Iya. Rel kae, rel sepur kae mlaku beriringan. Iya, ora digathukke, ora ditabrakke. Iya, heeh. Nanging mlaku seiring sejalan antaraning agama lan budaya. Oh ngono, heeh. Wong jernyatane jaman kepungkur, heeh. Para wali-wali biyen nek nyiarne agama ana ing bumi Nuswantara, heeh. Kuwi ora sarana frontal, ora secara langsung, nanging medhang miring nganggo kabudayane wong Jawa. Oh ngono, heeh. Tuladane, tuladane kaya Sunan Kalijaga biyen, heeh. Mediane ya wayang, mediane ya gamelan. Oh ya wayangan, heeh. Yen ora kleru dipapanake biyen nalika siar nganggo media wayang, dipapanake ana ing Masjid Demak. Oh ngono, heeh. Lah sing kepareng mirsani oleh mirsani wayang ning kudu mengucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Oh ngono, Mak. Heeh. Otomatis orang kuwi mau otomatis mlebu Islam, otomatis mlebu Islam. Iya, nganti kaya ngono strategine para wali biyen anggone nyedhake umat nyang agama kanthi sarana budaya. Pancen kaya mengkono no. Iya, heeh. Mula bengi iki wis ora ana awake dhewe ora bisa matur apa-apa kejaba mung ngaturake panuwun, Nok. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama, terima kasih yang sangat banyak. Iya, heeh. Katur sapa wae. Katur pepunden kula Bapak Kepala Desa, heeh, heeh. Panjenengane, panjenengane Bapak Erwinanto. Oh ngono, heeh. Sumrambahing para panitia, heeh. Sing wis bot repot kanggo suksese pagelaran bengi iki, heeh. Sumrambahe marang kabeh para warga masyarakat ing Desa Balong Pacul, heeh. Sing ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji, iya. Kang wis paring kapercayan dene awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata bengi iki ketiban sampur kinen paring lipur, heeh. Gelar kelir gantung gong asung hiburan marang para warga masyarakat ana ing Kukuban Balong Pacul. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Iya, ngestokake dawuhmu, heeh. Wayang ora mung tontonan nanging uga tuntunan kang kebak tatanan. Iya, kaya sing diaturke ana ing ngarep mau. Wayang jaman kepungkur dadi mediane siar dening para wali sanga. Heeh, nek tugase wali biyen, heeh. Tugase wali biyen ki ngislamke wong Jawa. Heeh. Lah tugase para pelaku seni utawa pelaku wayang kulit dina iki njawake wong Islam. Oh ngono, heeh. Mergo akeh wong Islam sing ora Jawa ki ya akeh no. Oh ngono, Mak. Heeh. Iya, iya ngestokke dawuh. Dadi wis beda-beda nek biyen ngislamke wong Jawa ning saiki njawake wong Islam. Iya, iya ngestokake dawuh. Heeh, iya. Ibarate awake dhewe unsur-unsur ning pagelaran wayang kulit iki wis akeh sing iso diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari uga. Iki ya ngemu surasa kok no. Oh ngono, heeh. Upamane wayang kok ana simpingan tengen dijejer-jejer, ana simpingan kiwa dijejer-jejer kae maknane apa? Simpingan tengen tembunge wae tengen-tengen ki saka tembung antenge angen-angen. Oh ngono, heeh. Nek simpingan kiwa, kiwa ki iki hawa. Oh ngono, heeh. Dadi apa wae lakone wayang sing dilakokke karo dalang kuwi kabeh nyeritake amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Oh ngono, heeh. Suradira jayane ngrat sobrasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing bener bakale jejer, sapa sing salah bakale seleh. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Dadi apa wae lakone dalang sing dilakokne karo dalang kuwi mesti ngemu surasa kang apik, ngajak marang para pamiyarsa supaya nindakake marang kabecikan, marang kabecikan no. Dadi renek lakon nok malati ki renek. Oh ngono, heeh. Mergo ana ning setiap desa-desa apa menungso-menungso ngono kae, aja lakon kuwi Mas, ngundhak angsare elek, ngundhak malati ndek enek no. Oh ngono, heeh. Kabeh lakon kuwi apik. Heeh. Sing ora kok dalange kok muni kok ora entuk digelar kuwi berarti ya dalange urung tau nglakokne kuwi. Oh iya, heeh. Iya, iya Mak, iya, heeh. Mbok ampun niku niku lakon elek ganti mawon. Gayeng Wahyu Katentreman. Iya. Kuwi berarti kuwi ora malati ning sing ora Dong dalange. Lah iya, heeh. Iya iya Mak iya. Ah, sing baku njurung pandonga, sing baku njurung pandonga nok kanggo para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Balung Pacul. Heeh. Muga-muga bubar adicara bersih desa utawa nyadranan desa Balong Pacul kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warupun gofur, gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan. Iya. Cinaketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam apa wae sing dadi cita-cita kang sarta gegayuhane para warga masyarakat desa Balong Pacul. Sembodo ingkang jinangka rahayu ingkang tinemu basuki kang kaesti gagah ingkang jinangkah. Amin amin Allahumma amin ya robbal alamin. Eman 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 yuk. Eman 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 wong bagus rasa bayang, wong bagus rasa bayang, sira iku bagus ati, sira iku bagus. Alhamdulillah iki hari keempat kanca-kanca ora leren. Heeh, isih pinaringan sehat seger kabeh no. Wah, heeh, delok wajahe kanca-kanca masih seger. Oh iya. Cek seger wong adus kok. Iya. Iya, heeh. Wiwit wingi saka tanggal 27 no. Ya, wis ning Gunung Kidul, heeh. Terus ning sawahan, ya ademe kaya ngono, heeh. Terus wingi ning Dingin Sukorejo, heeh, bengi iki ning Balong Pacul, sesuk isih ngeblas ning Surabaya, oh ngono, heeh. Terus dilanjut tanggal 1, 2, 3, 4 ning ndi? Prei no. Oh iya. Prei. Ya nganggo leren, ya nganggo leren mosok ora leren. Iya, iya, iya mak, iya ngestokke dawuh, heeh. Tanggal 1, 2, 3, 4 prei. Iya, heeh. Sesuk, sesuk ning Untak Surabaya. Mula aku di anu ya no, njaluk ngapura ki engko rampunge ora iso esuk-esuk. Mergo wayang gamelane sesuk dienggo background wisuda. Wo ngono, heeh. Isuk wayang gamelane langsung bablas ana ing Surabaya, heeh. Mergo isuk ning Untak ana adicara wisuda. Wo ngono, heeh. Isuk wisuda terus bengine wayangan. Iya, ora dadi boyo pengopo. Ora dadi boyo pengopo. Iya, iya, heeh. Saking tresnaku karo para warga masyarakat ing Balong Pacul no iki bengi iki awake dhewe tetep sowan komplit, sowan komplit. Heeh, Sanggar Seni Asta Brata, wayang gamelan kanca sinden, kanca pengrawit, iya. Sound system live streaming kabeh digawa. Oh ngono, Mak. Heeh. Upama aku kok Dalang Akbar ora tresna karo warga masyarakat Balong Pacul, Dalang Akbar nggur ngeboti duit. Iya. Bengi iki aku jane ning Kalimantan. Oh, ngono. Ngono, upama Dalang Akbar nggur ngeboti duit gedhe. Iya, heeh. Ning ndi? Ning Buntang Kalimantan. Iya, heeh. Ning Pupuk Kaltim, heeh. Ning gandeng luweh dhisik masyarakat Balong Pacul, apapun yang terjadi, aku tetep sing ndi sing dhisik, ya, heeh. Terus akhirnya Kalimantan Pupuk Kaltim sing dalang sapa? Mbuh dalang-dalang badar-badar sapa ngono lho. Iya, heeh. Iya. Iya, heeh. Iya ora apa-apa, heeh, ora apa-apa. Wong ya nyatane nek dhewe ning Balong Pacul malah iso komplitan. Lah iya, heeh, malah iso kegawa kabeh sak bergodo ya, Mak. Heeh, iya ngestokake dawuh, heeh. Iki sasine isih Agustus, sasine iki isih Agustus. Bersih desa nyadran sedekah bumi kok ngepasi Agustus wingi ibarate kaya tumbu oleh tutup. Mergo ing antaraning bulan kemerdekaan karo adicara bersih desa kuwi tumbu kaya oleh tutup. Oh ngono, heeh. Intine mengajarkan tentang guyub rukun, gotong royong, persatuan dan kesatuan. Oh ngono, heeh. Beda agama aja nganti gendra, beda panemu aja nganti padu, beda pendapat aja nganti pegat. Oh ngono, heeh. Senadyan iki negarane awake dhewe sedang tidak baik-baik saja. Iya. Ning awake dhewe ora usah terlalu memikirkan hal kuwi, ning kita mulai dari warga masyarakat ana ing Kukuban Balong Pacul. Heeh, kita mulai dari desa Balong Pacul kang bengi iki ngadani adicara bersih desa, Kang Sarto iki ngepasi Agustusan. Heeh. Dimulai saka kene ibdak binapsih, memulai dari diri sendiri, mulat sarira angrasa wani. Iya. Mulat sarira angrasa wani adicara agenda rutin tiap tahun ngene iki dienggo introspeksi diri. Oh ngono, heeh. Dadya sarana introspeksi diri. Heeh, manut karo kapitayane, manut karo profesine dhewe-dhewe. Oh ngono. Nek dadi pejabat ya dadi pejabat sing apik, nek dadi seniman ya dadi seniman sing becik, dadi guru, dadi tani ya dadi tani sing apik, sing becik. Iya, Mak, manut karo profesine dhewe-dhewe. Heeh. Iya, Mak, iya ngestokake dawuh. Heeh. Dadi kena kinarya mulat sarira angrasa wani. Iya. Kena kanggo introspeksi diri apa wae sing dadi profesine, heeh, apa wae sing dadi agamane kudu tetep menghargai. Oh ngono, heeh, trirukun. Oh ngono, heeh, trirukun.